Jabat atau yo jabat manis ku ora wayah Dimas Brojolingalpo belum putih dengan dawu kata Mas Brojolingalpo sedianipun kakak tetep orang bakal tak wahi aku ora sudi yen nanti Gatotkaca yen nanti aku nyebal main glamane Gatotkaca anak sebab iki Joko tuwa sing satu biyen Pandu Dewanata pringgodani iki yen kudune jumeneng nata kuwi pancen aku anane gandeng Kang Mas Anggo wis tuwekane pati Ratu Kakak ora kok Kakak Mbok Alibi terus Kakak Mbok Alibi dapet Gatotkaca dadi calon ratu waduh Kang Mas Brojolingalpo pun sewu menawi saking pamangih kula lekasipun Kang Mas Brojolingalpo menika kedhatipun kembali malih amargi menapa mila sampun wayahipun pancen Narendra punika boten kedah kaku nanging sasampunipun Kang Mas Arimba Sendro inggih Kakang Mbok Alibi yen Kakang Mbok Alibi boten purun inggih nedhak nurunipun Kakang Mbok Alibi sakmenika sampun wonten Gatotkaca Mas menawi saking pamanggih kula inggih monggo rumaja dhateng kesanipun Kakang Mbok jumenake Gatotkaca ora iso aku ora sayangnya nganti tekan lahir jabat aku tetep ora bakal ayogyani yen Gatotkaca sing dadi ratu iki sing kudu dadi ratu yo Brojolingalpo waduh kok dhisik Kakang Brojolingalpo yen kowe ndek panung kaya ngono apa kowe ora kelingan karo sumpahmu biyen sumpah apa waduh kambiyen ra tau kowe sumpah bakal sing dene Kakang Arimba ora bakal wani ngoceke kamoten pringgondani yen kowe wani ngoceke kamoten pringgondani kowe trimo mati dadi korban lakon kuwi jenenge sumpah ki apa to Kak kok bakalan remahan wis ora ikut aku ora trimo yen sing dadi ratu Gatotkaca lajeng dereng ngantos paripurna sabdane Sang Brojolingalpo pringgani Tri Panduran Tri Wilangan Telu Panduran Kedheping Netra dereng ngantos tigang Kedheping Netra kasaru gegere pasir Banjawi apa ana gajah metu saka Wanilan Dede macan metu saka Kraken Dede kuda medal saking Pagedhongan Dede apa to Kang Aryo gegere pasir Banjawi yen wonten pisuwaning Raden Brajamusti pihak Paseban rupepeh-rupepeh kaya saka pekarangan lampahe sinawang saka Panjawa yen Gatotkaca sing bakal dijumenengake napa waduh kula namung sadaya dipun utus Kakang Mbok Alibi Mas mila monggo sareng-sareng suwan dhateng pringgondani yang nuju Ilan Handari
Kalau kau ingkang dipun badhe kami sukro dados nalendra. Pak. Aku ora bakal sak menawa gondan. Ingkang Mas Bimanu koyo ngono. Kula boten namung buta kengenan. Ananging kula buta ora muni. Matu napa kula derekaken. Woco paling dawuh iku Gusti diwacine ing wahyanipun wong sampana sapunika putraku ingkang kinandhang para sepuh gumanti kanggane Ramaswati Prabu Trembaka jumeneng tata ana ing penyonan. Woco ibu katinggalipun paman Brajadanta duwung kiri kalenggahan menika dereng sarujuk
menawi kula ingkang ngantos kalengganipun ewang. Iku tetep ibu ingkang bakal dirembukan kawan paman Brajadanta. Gatotkaca. Oh inggih kagem nuwuhaken kanjeng Ibu. Kertosena. Wah, hari ini ono apa? Tak ijeh mekaten. Jek ingkang putra pinasti jumeneng Nalendra wonten ing Pringgadanu. Wah, yen aku ora melu perkara ngamuk telepon. Mergo aku wong saka Jaban Rangka. Aku lakukan cantik lalu perkara iki. Menawi mekaten namung pangestunipun Kangmas Bratasena mawon ingkang kula suwun. Yo, tak pamit suwun. Kyai Werkudara kanjeng Aripi. Wonten paring dawuh Koko Prabu. Tresno dek aku ono apa? Wikalenggan iki ayo sabar-bareng pintu marang Parmanihan Agung supaya sakontone bisa antuk damar utawa pepadang tumrap putraku Gatotkaca ingkang bakal nyusuda. Kula nginjil Koko Prabu. Wah, wis kok kakangku tak bayangke. Kata itu, dereng ngantos tiyang saking Kalunggahan, nggih kajaring Raden Brajamusti. Waduh, Prabu Niwasan. Dimas Brajamusti. Laku mlojot dalan napa? Kyai Brajamusti ana apa? Wah, adikku Brajamusti ono apa? Muncul kepada kula unjuk atur kula dipun utus kakang Dewi Aditi. Ajateni darat dateng Kangmas Brajadanta. Katurasuhan wonten ing Pringgadanu. Nanging jebul menak Kangmas Brajadanta balelo dan harga pemanggih. Pilih piyambakipun ingkang langkung kagungan ngaos tumrap negari Pringgadanu. Ngantos punika wau dumadi Pacakara kula kelawan Kangmas Brajadanta. Aduh, lajeng kados pundi Koko Prabu Kresna? Kaya titeni wae apa tak bakal mati. Namung kemawon menawi kakang bohani kita bos kalian kula badhe kula tenggalani jenenganipun Kangmas Brajadanta ngantos sakelasing gawang kula. Aduh, yang bisa dirembuk wonten becik. Yen atau cocok wonten kali kula. Saiki aku dadi jaluk pamuji. Lan aku jaluk pasujuan umpama iki mengko kowe bakal kelakon dadi ratu ana ing Pringgadanu. Nanging kowe kelangan saka guru apa kowe nrimo? Wis kula trimo. Kaya kati uping angin suruh oh ini lain kawan kula rila kula katut derek ngendikipun Paman Brajamusti. Oh iya tak andharake pamanku Brajadanta pamuji tak Paman Brajadanta pamuji tak jaluk kakang boh kula nyuwun panggen badhe mapaken Kangmas Brajadanta. Ya lho sing tak bakal dukur-dukur dikono Sulisti Pringgadani aja ngerti Kyai Dimas Brajamusti. Kula banten sedaya
Acarito, koyak naik Baskoro, ini mongso, bener nanti kalau kocok mata aji yorotoko. Koyak ini mongso kono, ini wajib nanti kalau kocok. Es ini gani, amsah datang paman, kalian minggu, Raden Brojo Gentong. Dipun goa asto ingkang anak, Raden Brojo Gusti, Aduh mami asto ingkang keren, loyang berado Baskoro ini mongso. Wis dadi tresnane dalu iki seso sirno lain satya paling penting Raden Brojo Gentong lan Raden Brojo Gusti ilang pak salirane satya kali mancing epe-epe Raden Brojo Pocok ingkang epe-epe kumpul dadi aji Brojo Gentong ingkang epe-epe kiwa dadi aji Brojo Gusti.